Kan siji teko maneh. Kok keretake pinter to lek to. Belajar Pak nih, Pak. Lek unting-unting. Nggih, Pak. Ini kon rodok ngono nih. Kaya cepet canggih no lek to. Mangan Pak ngene iki Pak kula. Lancar lambene. Nggih. Lambene lecek Pak. Dene kaya cepet lek to. Nggih, Pak. Iki jajaran, Pak. Ora oke to lek to. Papat, Pak. Papat. Nggih, sang pengira dal peceh nang mari nggih. Alah. To. Lek momo ngeses to lek to. Umpam ngene Pak, Pak. Biasa. Ora mergo untune ompong kok. Nek apa malah penak ngeses lah ngomong. Lah ya omonge ngeses. Semuanya tanggamu. Aja mangan itu ero, jangan terong ya. Mantap, Pak. Heeh. Kudune Pak udah terus. Tetes to lek to. Mboten, Pak. Ora diuntur malah merotol untung. Mboten, Pak. Kok lek dagingnya mboten terjas, tapi lek belunge masih tak pangan. Malahan lek to. Nggih. Oh. Lek to. Modele cepet lek unting-unting. Nggih, Pak. Belajar. Kaya wis kulino lho. Nih, belajar, Pak. Nggih, Pak. Mene mbok unting to lek to. Mboten iki kok tekem, Pak. Nggih ira-ira. Nggih, lah itu lo jilat. Oh alah. Nggih ira-ira apa nggih? Mboten, mboten ira. Enggak. Jumlah. Mboten perasaan. Oh, perasaan. Nggih. Direwati apa ora Pak lek to? Betul, Pak. Ini aku ngati yang cilik, Pak. Omonganmu jorok to lek to. Nggih, Pak. Sekali-kali mboten pernah apa. Teladan iki. Teladan butuh bojo, ora ndek bojo. Ya lek to? Nggih, Pak. Kowe lek duda to lek to? Kawan, Duda pirang tahun lek to? apa? Pirang tahun? Kunjul 10. Oh, sik titik lek to. Kunjul 10, Pak. 10 tahun atau 10 bulan? 10 dino. 10 dino. Nggih, ada video, Pak. Matang becek. Modele lek ngareti barang po winter lek to. Yo. Wis diundurne, wis canggih lek to. Kaya nek senior lek to. Geragane. Juragane sapa to lek to? Nggih. Kabeh juragan lek to padha ae. Kok kuli, Pak. Ora enek bos, ora enek kuli iki padha. Lah yo ngono to lek to. Nggih. Kabeh juragan lek to yo.